Potong kok wis kerucak-kerucuk, Rek. Sabar, sabar. Sik jam 11 iki, sik kurang 7 jam maneh. Suwene yo, 7 jam. Emangnya awakmu gak luwe ta yo? Luwe sih. Ya wis, ayo mangan ae lek ngono. Lah tapi kan awake dhewe iki lagi poso lho. Gak apa-apa yo, mangan siti ae lho. Tapi kan wis ta lah yo, ayo mangan ae. Timbangane kaliren lho. Waduh, godaan setan iki, Rek. Loh, aku iki culo ya, kuduk setan. Iya, tapi awakmu termasuk culo ni rojim. Nua warai boyo iki. Wes, ayo mangan ayo. Ngomong ana bakul bakso iku lho. Loh ala. Pak, bakso pak, tuku bakso. Apa rek? Tuku bakso ta? Iya pak, tuku. Apa mana lek gak tuku bakso? Bakso gak didol, oleh tuku. Loh, ya apa sih pak, tuku bakso kok gak oleh? Ayolah pak, tuku bakso. Dikandani gak didol kok ngeyel. Ngajak geger piye? Sabar pak, sabar. Gak usah mancing-mancing. Sing mancing-mancing iku ya sampeyan dhewe pak. Lah kok iso? Ya iyalah, wong sampeyan iku ditukoni bakso kok gak oleh. Bakso-bakso ku dhewe kok. Ya karep kula, ngajak geger piye? Sabar, sabar pak. Iki ngono koncoku wis keluwen pak. Iya pak, wetengku wis kukuruyuk iki pak. Kukuruyuk, kukuruyuk. Emangnya pite? Ayolah pak, tuku baksoe. Siti, ay. Gak iso. Pentole loro ae gak popo pak. Tak bayar larang pak. Bayar larang? Emangnya ate bayar piro? 20.000. Bakso apa iku kok 20.000? Penghinaan iki. Ajak gelut piye? Aduh, ket mau kok ngajak gelut ae, Pak. Ayo wes, tak ladeni. Lho ayo lewani. Lho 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 lho, ojo gelut, Rek. Sabar, sabar. Koncomu iku lho, kandhani bakso gak didol kok. Ngeyel ae ati tuku. Marakno emosi ae. Konculo, sing enom ngalah, Rek. Lah ya apa mana? Ket mau bakul bakso e mangkelno. Tuwe ngajak gelut ae. Duh, mayar e. Wis Pak, wis. Apa sih Pak bakul bakso iki kok gak gelem ditukoni? Poso-poso kok mangan bakso. Yo gak oleh. Lah sampean lho apa lho? Poso-poso kok bakul bakso. Sing ngomong dodol bakso lho sapa? Iki ngono cuma gabus styrofoam. Gabus styrofoam. Mending gelut ae, Pak. Ayo wis. Santai aja aku nang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng ae lo, Jen. Oke je. Suun yo Rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo Rek.